panas laku ora gawa payung sandale diseret lamaane blentung Surabaya geger ngungsi neng Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Selamat malam, Nduk Cahayu. Selamat malam Om Ige. Nggih, lama enggak jumpa. Pripun kabare, Nduk? Alhamdulillah pangestune panjenengan kula sehat, Om Nggih, Ige. Om Ige pripun kabare? Ya dongamu, Nduk Cahayu, sehat. Alhamdulillah Bapak sehat. Panjenengan niku ketriyen nganti saniki niku awet nggih, Om. Awet piye? Tidak ada Perubahan nggih. Tidak ada perubahan, Mas. Tetap Awet enam, nggih. awet Pancip. 6 ngono ya. Pak Sigit niku kan wajahnya diformalin. Awet nggih. Unikan iki wiwit cilik lho, Pak. Angger biyen tak takoni, cita-citane apa, Nduk? Kula pengen dadi dokter kecantikan. Kebiyen pengen dadi dokter kecantikan. Tapi kan nggih mboten meleset, pranyatane piyayine nggih cantik, piyayine nggih anggun, tur ya pinter golek duit. Wah. Rumangsane kok Nggih. Sesuk terus bablas Jakarta. bablas Jakarta. Bar Jakarta terus Surabaya. Surabaya. Madiun. Madiun terus Jakarta, janji rukun tetap merdeka. Iku. Mbak Niken kok ditimbali keluarga ageng Bu Ratih khususipun Mas Anggra. Menika kagungan nadar menika. Oh pun buka kupat warna dereng? Dereng. Oh nggih bibar niki. Bibar niki. Niki nanti sebelum nembang lagon-lagon yang lain nanti ada request. Kenapa menikah? Nggih meniki Mas Anggra badhe nembang sisan munggah napa niku jenenge nganu kupat luar. Kupat luar awit sampun dipun siapaken wonten nginggil nggih menika jenang piring patang abang, jenang piring patang abang menika jenang abang patang piring. Lah ya wingi lho. Jenang piring patang abang. Lah. Seneng abang petang piring. Heeh nggih. Kagem menapa kesuksesan luaripun pahargan wonten ing dalu punika Pak Sigit. Nggih. Tapi mbok bilih sepatah dua patah kata Mbak Niken untuk keluarga besar Ibu Ratih. Monggo Mbak. Sampun pirsa nggih Bu Ratih. Sampun. Sing pundi Mbak? Lambo. Menika ingkang lenggah menika. Alah Cocokan menika. Sing nika Jilbab damel hitam. damel moto. Kacamata kok mata kaca. Berarti Biru. nggih mugi-mugi kagem Burate sekeluarga besar lan ugi Ade Alfiano. Ya toh? Nggih betul. Dipun paringi panjang umure, Amin. sehat Amin. selamat wilujeng. Amin. Terus rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Buat Ade Alfiano semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Pokoknya tercapai cita-citanya. Doa yang terbaik. Betul. Mas Anggra Mbak Niken, Mas Anggra menika nadar. Nek Oke. kagungan momongan kagungan putra ngrawuhi Mbak Niken. Lah alhamdulillah pun lahir kakung nggih menika di Rasat. Oh ngaten. Berarti niki acarane kathah nggih. Kata tasakuran terus kitanan terus lahir napa niku putrane Mas Anggra. Anggra, pengiritan Nggih. ya. Terus esuk-esuk terus enten acara melih. Apa? Mendem niki, lah niki kan dipendem. Alhamdulillah. Teng pojokan damel tolak balak. Nggih. Om Yuto, Dalam Mbak Niken. kamu boleh nggak di sini aja? Oh boleh. Aku Soalnya ya. kayak aku mencium aroma-aroma batang nggak enak gitu, tahu nggak sih? Masa sih? Iya kamu Kayak kalau di sini cium enak cium kan? nggak? Enak, seger, Kamu kalau hadap sini enak kan? enak. Coba kamu hadap ke sana Kok kayak ada teleknya ya? iya, telek kayak untuk nggak pecah enak gitu. gitu loh baunya. Iya, kalau begini kan loh pasangan serasi ideal Iya. sekali. Iya. Ibarat Romi dan Yuli. Kamu Romi. juga ibarat Romeo dan Juliet. Mbak Niken sebagai Juliet, mondol pencopet. Copet setara ya ning nggonmu kok. Lah ora pantes blas kok kowe nek karo Mbak Niken. Aja menghalangi kecantikan Iya, Mbak iya, Niken, iya, aja jangan, menghalangi. jangan. Mundura, Santai aja. mundura. Oh, Wah. wong kok iso piyayine lho menik-menik, Ah. cantik, suaranya bagus, bertalenta. Bertalenta ora kaya anakmu. Wah, anakku sing wedok meng ngono ora apa-apa, tapi sing lanang le. Lho, anakmu sing lanang nyapa? Suarane apik. Lho, mboten kok suara apik. Bar lulus SMA. Lulus SMA. Heeh. Langsung ning Polres Rembang le. Wah, dadi polisi, Mas. Sing ngomong sapa? Lah ning Polres Rembang Kecekel kok.
kecekel kok sombong iki lho kok iso. Ya kan Kores. itu buah jatuh apa? Buah jatuh. Buah itu kalau jatuh tidak jauh dari Iya pohonnya. kan dia pencopet anaknya. Ora mesti. Ora mesti. Lah nek pas digondol codot ya ceblok ya adoh. Iya iya. Pasar buah ke sak pasar buah tok ora ono wite. Maksudnya kacang lho gak ninggal lanjaran. Alah kacang enek sing ranggo lanjaran. Kacang apa? Kacang atom ora nggo lanjaran. Kalau iku lho gula kowe iki kok. Iki lho Mbak Niken iki lho supaya lilih hatine kowe kudu ngrayu. Iso apa ora? Ndase kaya neker. Mbak Niken, Ya. kamu punya uang 2000 enggak? Ih. Kenapa kamu tanya gitu? Karena buat markir hatiku ke hatimu. Alah. Sekarang nggak usum kalau parkir itu uangnya 2000. Golek sing Sekarang usumnya QRIS. Qris. Kamu tahu Qris gak sih? Apa, Apa Pak? desa ora ngerti Qris. Qris apa? Qris iki lho sing diselempitne nang kene iki lho. Kae Keris. Ya sing bener ya keris kuwi. Mbak Niken, Ya. mobil yang paling kamu suka itu apa? BYD. Enggak bagus itu. Yang bagus itu Ayla. Lho kuwi murah lho, Ndang. Ayolah. Ayla karena I love you. Nggak mau. Liwat akikmu lho Mak Meduk. Para ben kenek kok iso. Rayuanmu tidak Rayuannya membuat terpesona padamu. Tidak bisa membuat terpesona. Beda dong kalau dengan saya. Coba Iya. kamu. Coba pelok 6 sepinten Mas? 6 Aku suka kalau dirayu-rayu pakai gini. Lagu. Sayang Nimas kesayangan koyonge ya ora enak ora ya ora ya ora lho ya lagi ngene tok lho ya ora lagi ngene tok ya Mas Sigit lagi ngene tok iki kan wis klepek padahal cuma ngene Percaya nek Aku suaramu. Aisik apa? piye Iki pengemis. Apik. ya bener Kok kaya pengemis tenan. Terima kasih. Sama-sama. kok iso terima kasih lho coba nek pancen kowe iso ya tunjukkanlah Iya, pakai kebisaanmu lagu-lagu kayak Am Yudo gini lagu yang nuansanya terbaru. percintaan, nuansanya lo kasmaran. Oh. Selindro. Wih, edan. Tayang kita ning Debagong. Alah, nembang blero iki mesti. Dirungokno sik. Ya. Memanis, Bu. Salah. Lancang sampean. Nuansa percintaan, nuansa Nuansa ketersenangan. percintaan no. Oke. Sopo manis? Wah, alah rusuhe tak Oh mikir tapuk ngene kok. Kuwi iki selentik. Ini lho tapo. Ndul iki ora. Momo Ya. jiji. Mama jiji. Rukun Islam. Alah kok iso percintaan kok tekan rukun Islam ki lho. Percintaan iki ben rukun. Wah iso, ya lagu sing nuansanya gandrung ngono kok Iya, iso. yang ada kendangnya, yang ada ininya, semua Gitu. main. Tetep selindro. Woi, pisan mau slendro. Ah, Sinebut pahlawan putri. oh iya. Niken itu ibarat seorang pahlawan. Pahlawan bagi keluarga, pahlawan bagi siapa saja. Cocok, sesuai, cocok. Aku bar iki Mas Aga sing munggah. Bar Oke, iki dirapuh oke. sik. Betul. Sriuning mustika Tuhan. Tuban. Tuban kok Tuhan. Wong Tuban yo nyembah Tuhan. Oh iya. Astagfirullah, aku kok Kene iki katakan semono. nggon ketoprak lho kene iki. Ketoprak lho, kene iki ketoprak AW iki ngono. lho. Asli Wijaya. Kowe apa ora ngerti nek liwat enek tulisan AW. Oh iya aku Cocok lewat ngono mau. anak lamune tulisane AW. Tulisannya piye? AW. Putra Kanjeng Sira lawe. Putra Kanjeng Sira Lawe. Bosipun wonten ngandhap kalih Mas Totok Seronto. Nggih.
Duk gong pranggong. Kualik. Duk pranggong. Duk pranggong gong. Marai we. Salah. Wis salah lho sampean. Eta kowe Wiratmaya Sriuning coba digandrung. Bang, jak omong nembang terus. Yayi Sriuning. Mara gage caketa marang pun Kakang Yayi Sriuning. Apa enek Wiratmaya guyune kaya sabrangan ngono wi. Lah piye? Wiratmaya ki guyune sithik ae, paling ora ya ping 4 lah. Ngono ae. Yayi Sriuning. Ora usah ditungi nggo driji. Ya, pendadak Mara diitung barang. gage caketa marang pun Kakang Yayi. Wis pirang-pirang dina aku pengin Contohno Cak Yuda, contohno. Wong kok iso ngene lho mustikaning jagat tepung gelang anggonku ngupati wanutya sing dadi gegantilaning nala memani ing netra wong ayu katresnanku ya mung kanggo sliramu iki tenan jare lho Oh kanggo jare iki tenan jare lho ngono iso ora kowe iso iki tenan ngomong sik gage leh kowe nganggo omongan sik Yayi mustikaning jagat ning jagat ora ana papat ning donya ora ana 5 ning bumi ya mung siji siramu sing tak tresnani iki tenan jare kaya kapak kendol kaya nguntal pil pancen iki ya kaya padha karo rabi to iki Kok iso? lah wong kene pengen bodho nyedak karo awakmu ora iso mung aku sing iso nyedak iso demek iki tenan jare coba ganti sing Sriuning sing nembang nduk niki aku kepengin ngrungokke suaramu iki tenan ngono Dan aku kepengin krungu suaramu Yayi iki tenan jare Terus ya. Lah ya. Duk perang Duk gong prang Duk pranggong bajana ngebelo Bebelo. arek ngebelo golek kanca terus ngebel sik oh Bebelo Wiratmaya. mlete cah mlaku rono terus jual mahal teteh tan wurung Sriuning gundul gugur terus digunduli niki oh dadi kusumaning rasah wis metu cikal Bang rasah bangsa satu lagu Sriuning nanti Ya, Mas. request saya Mas Anggra nanti Denok nanti. Oke, biar Sriuning sik, Sriuning siap. sik. Oke. Monggo. Sring, yo. Sriuning mesti kutuban labet tresna kene sapaya pati marang Ratun Wiratmaya kang bos prasonso ananteng berhenti Thank you.
Mbah Sukron Suwanda. Cangkeme. Warek kok. Dangdut luar biasa malam hari ini disiarkan secara serentak 11 channel. Wow. Hebat, Sige channel Awat Maja dan lain-lain. Wakeh tenan iki. Spektakuler Ning pokoknya. Sige channel mau meh 2500 apa pira nggo. Halah. Jadi channel Mas Anggra barang. Nah, iki engko Mas Anggra ngono naik Mas Anggra. Diaturi Karo ngeluari nadar kupat luar. nadar kali jenang piring patang abang wau di anu. Tapi sepat. Lho, mboten. Mboten dugi mriki, Oh, dugi mriki. Lawancang Mas Anggra. Maka Mas Anggra. Alhamdulillah. Mik Lah kok aku, Cak? Dal kene dal Kok maka. aku iki? Iya, lho. Acara Saduk Jotos malam hari ini mempertemukan yaitu Mas Mondol dan Mas Anggra. Ya, Saduk Jotos. Moh, Mas. Moh aku, Cak. Lah, Keplinge ra karuan mengkilap blerengan aku. Tenanan, saestu. Saestu tenanan. Blereng aku. Mosok blereng. Nggih. Aku dhewe yo blereng. Nek jenengan ketutupan aku, Pak. Tak tutupi ngene seraket tok. Oh, Gini sini. Aja gelem Mas Anggra mayah kaya dirubung uler. Selamat malam Mas Anggra. Nggih, sugeng dalu Mas Sigit. Nggih, mengke nembang nggih ora ketang satembang kudu harus nembang wong nyatane. Sithik mawon nggih. Oh, kathah mboten napa-napa sing nanggap Mangke sampeyan. sing Kathah, Mas, ningali niki nangkap. langsung balik omah sedaya mangke. Mboten napa-napa. Mboten Kanca-kanca sing do ngonten mengki stase do. Nggih, terus recang-recang influencer sing TikTok-e lagi viral-viralnya tadi datang. Oh, Nggih, nggih. langsung diundang. Jangan lupa follow TikTok-nya Rakago. Ragago. Ragago. Nganune piye mau jingle mau Ragago iki? Nggih, password-e niku mosok leh. Mosok lah. Ame Mosok bareng-bareng. leh. Ame bareng-bareng. Password-e Rakago mosok leh.
Muni mosok lek mandese ra karuan, Mas. Muni mosok lek babe jan. Brel. Niki nyanyi riyen apa ngluwari kupat nadar riyen? Luar. Nek sanjange niku nyanyi riyen. Oh nyanyi riyen. Nyanyi riyen. Larase pelok Pak Wit. Lagune Dinok. Wah, Gandulane. dudu. Genduk Deno. Salah kabeh. Oh, niki Mbak Niken dados Mas Anggra niki sing nadar nek kagungan putra Nggih. nanggap sampean. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Wow, kita sudah ngevlog-ngevlog ya Mas Wah, ya. tidak lewat. Mukbang semua Mukbang. kita Mas Sigit. Termasuk Oh. Mas Sigit niki wow. Saya lontong tuyuan. Saya apa BCI, mau nggih. angel jenenge ae. Apa? Panganan Jepang wangel jenenge. Apa Mas? Cilgor to. Susi. Sushi. Oh, sushi. Namine Mbak Susi teng mriki wonten. Nggih, Tadi sushi. saya mukbang bakgor, Basgor. basgor. Bakso goreng. Iya. Ya. Tat. Mas Sigit napa wong Mas Sigit? Lontong Lontong tuyuan. toyohan. Pokoknya isine maem-maem terus ya Mas. Jeng ben ngonten kula dikabari Mas ditelepon. Nggih. Kita kok rodok niku ben singset sithik Mas. Men gayeng. Nggih, mangke ditukani mamah. Pripun? Nek mam ora iso alus sanjange. Oh, Nggih, ngoten. mamah kan wonge rada alusan nek sanjange ngono. Leres percaya. Sami kalih kula. Kula ki bangsa halus kok. Kanca-kanca TikToker Sigit Channel jangan lupa follow juga channelnya Mas Anggra Rakago. Nggih. Lagune Denok nggih. Nggih, Oke, Mas Sigit. oke. Nanti ini dipotong-potong dimasukkan channel Rakago ya. Nggih. Ambil dari Sigit Channel boleh bebas. Oh, saestu. Nggih. Lagune niku kagem putra mawon, Mas Sigit. Mergo niku ceritane ngudang anak. Nggih ngudang putra. Lah nek ibuke nompun dikudangi terus. Oh. Ibuke nek isinane nggih muni tukol niku. Kalera umum. Di MC ini Cak Yudo, di MC ini. Oke. Baiklah hadirin tamu undangan yang berbahagia, malam hari ini bersama dengan Cakra Ningrat Indonesia, rajanya musik segala macam musik ada di sini. Yuk kita sambut bersama-sama penampilan dari Mbak Niken Salindri yang akan berduet dengan Mas Raka. Go! Waduh, Sok leh. Oh iya, Mas Anggra channelnya Rakago. Yuk, coba Denok Mas, yuk. Mosok lah. Luar biasa tepuk tangan untuk Mas Rakago, Mas Anggra. pon plok, empon keturutan. Pun Hebat, keturutan. Niki Titi Wancine ngeluari Keluarin nadar. Kuat luar. Nggih, siap. pundi-pundi Mas Sigit. karena Nggih, properti. monggo, Enggak. monggo. Bu Ratih diaturi tindak mriki napa? Nggih, monggo. Nggih, karep Mase, Monggo. Kang Mase Kaleng panjenengan. Mas, kaleng Mas. Papa. Papa anu. Papa. Bapak Mama. Garba. Nggih. Nggih. Garba. Tuduk. Iya. Istri Mas, istrinya. Kalau ini sampai Mas. Papa. Mbak Bulan, monggo karo Mas. Karo Dik Rasat sisa. Disampirke mae cerah lan hampirke. Sing sayo, sing rukun, kalolo. Monggo mriki. Mriki, Pak. Mas Raka garwane mboten di mana istri? Mbak Ini Mbak. momen yang luar biasa bisa diabadikan nanti bisa untuk anak putu nanti biar nggih. Monggo Pak Purwono, Kenang-kenangan. berikut adidal Pak Purwono. Nggih, menika. Monggo Buya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para sederek, para bapak ibu ingkang sami lenggah mirsani ringgit wasucal nemung wekdal sakedap malah kepara nyuwun donga pangestunipun. Mbah Niken menika Mas Anggra kalian Mbak Wulan Duk rikala semanten
nggadahi ujar. Menawi dipun paringi momongan badhe ngrawuhaken panjenengan. Pramila titi wanci menika nyuwun pitulungan Mas Anggra kalian Mbak Niken buka kupat luar monggo menika. Dipun asta rumiyin Mas Anggra kalian Mbak Niken. Para Bapak Ibu monggo kula panjenengan sedaya paring pandonga kanthi waosan Fatihah. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Mas Sigit Dalem Pak. nyuwun pangapunten kula nyuwun idi pangestu ugi nyuwun idi Nggih. dalu menika Mbak Niken paring pandonga nandharipun Mas Anggra. Monggo. Matur sembah nuwun kagem Mas Anggra sampun nimbali kula kalian Mbak Wulan, mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah, mugi-mugi selamat donya akhirat, mugi-mugi sehat selalu panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi kagem adik sinten niki? Rasat Rasan. Yang ke-1 tahun pas nggih. Alhamdulillah mugi-mugi dados bocah sing soleh. Amin. Amin, amin, amin. Sampun matur suwun. nggih matur nuwun Mugi wali matul pandonganipun kitan, sedaya. Mbak. Yang wali matul kitan jenengan ucapne sekaligus Mas Alfiano. Mas Alfiano, nggih Mas Alfiano menjadi anak yang soleh berbakti kepada kedua orang tua. Panjang Amin. umur sehat selalu. Yang penting Amin. pinter sekolahnya. Amin. Amin. Monggo mereka. Para Bapak Ibu ingkang sami mirsani ingkang sami rawuh, mugi-mugi sak sampunipun kabuka kupat luar sedaya ujub nandharipun Mas Anggra mugi kalis ing rubeda mawingking anggenipun gesang bebrayan tansah gemah ripah boten wonten reridu menapa-menapa. Amin. Amin, Allahumma amin, amin. Matur nuwun pandonganipun. Monggo iki foto sesarengan ya Cahayu. Pangapunten Pak MC, momen spesial monggo dipun abadikan mumpung keluarga besar Ibu Ratih dan Bapak Kahar dalu punika wonten pepanggung mengke saged nyanyi utawa joget bersama kalian keluarga. Wah. Monggo kula namung derek Pak Kahar, Bu Ratih kalian Mas Anggra, Mas Raka. Monggo kula mboten saged mboten matur-matur. Monggo mangke Kamera sae depan malih. awas perhatian. 3, 2, 1. Oke, tambah lagi Mas. Ya. Hitungi ping 100. Dihitung mundur ya. Oke, nggih. Iya. Siap, nggih. Aduh. Sampun? Wonten panjenengan Mas Ada Yuda. permintaan lagu mungkin biar joget bersama keluarga napa? Wonten Kusuma Wijaya. Oh. Lestari, Jalaning Tresno, Negara Angin, Puspitanala. Wah, wakeh. Mbak Mungkin Niken iki Mas. lembur Oke, langsung kedap, niki. kedap. Nggih, sedaya sampun Momen spesial, lampahan saking momen kula spesial. nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung datang Pak Sigit, monggo. Nggih, pripun Bu? Oh, nggih. Matur nuwun Bu, sukses selalu Mas Anggra. Besok karo ngevlog saya diajak nek makan-makan ya. Mangan kok ngevloge. Nggih sukses. Enggak juga. Nggih sami-sami. Oh niki permintaan dari Mas Anggra. Pripun Mas Anggra? Napa? Joget sedaya teng mriki? Loh, monggo ndak apa-apa. Mosok Monggo. nggih? Boleh, Oh, saged asal Nggih. Mama. Mas teng mriki mawon Mas Mas- Raka. Mas Raka. Mas Raka di sini no Mas Mas Raka. Raka. Nggih. Mas Raka. Teng mriki. Monggo Ibu teng ninggil rumiyin, Ibu teng ninggil rumiyin. Mama. Napa Mak Rak? Mas. Oh Mas. Sisan Mas Raka badhe matur. Oh nggih. Monggo Mas Nggih, Raka. nggih. Di Grindi Pak kita ya men mboten sepi Pak. Tapi kok malah jagongan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukurillah. Yang saya hormati kedua orang tua saya,
Eyang Ratih dan Mbah Kung serta Mbah Nung dari Kudus, Bu dari Kudus. Sembah bekti kula amargi kula riyen eling niki waktu Om Anggrang rawuhipun Gus Idam waktu wonten Rembang. Nggih, kunci rejeki, lancare rejeki niku saking restu kalih tiyang sepuh, kalih Bapak, Mama, kalih Mbah Nung, sembah bekti kula. Terus selanjutnya untuk tamu undangan yang lain, untuk keluarga besar dari Tasman Muryati, kula ngucapaken sugeng rawuh kalih rencang-rencang sugeng rawuh. Nggih, terus wonten kathah rencang rasa saudara juga nggih dari Kalimantan Pangkalan Bun kemarin menemani Dek Wino sudah 1 minggu di Pati menemani sunat. Alhamdulillah matur sembah nuwun rawuhipun di Kota Pati, di Kota Rembang. Terus ada juga dari kawan-kawan, ada Pak Deni dari Lamongan, bahkan tadi dari Kediri ya ada rawuh, dari Nganjuk, dari Tulungagung, rencang-rencang Jawa Timuran dari Surabaya nggih kathah rawuh. Kula matur suwun rawuhipun, nggih mugi-mugi mangke nek wangsul nggih mbot kondur, mboten wonten malangan suatu napa pun. Amin. Salajengipun mohon doa restu untuk Ananda Vino. Semoga Ananda Vino menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Berguna bagi bangsa, agama, lan negara. Amin. Amin. Setunggal malih Pak, wonten malih niki. Nyuwun sewu untuk kula matur suwun angsal sponsor dari Rokok 68. Nggih, dia Rokok 68 niku dari Pasuruan. Mangke rokokipun mangke dibagike muslim nggih. Untuk rencang-rencang terus mangke sisane nggih nek wonten sing kersa rokok nggih mangke dibagike secukupe. Nggih. Nyuwun pangapunten rokoke niku mboten diparingi cukai karena pemasarannya wonten daerah Sumatera. Oke. Jadi untuk kalangan sendiri. Siap. Matur sembah nuwun untuk rokok 68 semoga lancar. Amin. Terus salajengipun setunggal malih dari Gajah Baru Audio. Nggih, kemarin dari Pak Arif matur sembah nuwun. Tiba-tiba niku dipasang. Nah, mbusi kula pokoke Mas niki kula pasang sak penerangane kabeh. Kula sak krune ampun dipikir. Pokoke kula tak support sampai selesai. Matur sembah nuwun dan Pak Arif. Luar biasa. Gajah Audio. Nggih, mekaten saking kula. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun Mas Anggra? Sampun cekap. Sampun, Nggih matur nuwun Sembah sanget. nuwun, Matur sanget. Ibu derekaken sehat seger waras panjang umur. Bahagia sayanipun nggih Mas. Nggih. Siap. Oh nggih. Hebat. Wah nggih. Coba kene sak mendel, Mbak Niken, Mbak Niken. Mbak Niken. Wis luar sing dadi nadare penjaripun Mas Anggra. Nggih, pun luar. Danyang wis ra nagih utang, wali ra nagih janji. Nggih. Wis luar. Amin. Wis kari nemu padang, kari nemu lancar rezekinipun keluarga besar panjenenganipun Ibu Ratih Bapak Kohar. Pak Kahar. Kahar nggih Pak Kahar. Nggih, monggo Puspita Nolori napa Kusuma Wijari nderek Derek Mbak pelok Niken, nggih. dibawani Cak Yuda ya iso bawa, Nggih. mondol ya iso bawa. Siap. Nah. Napa? Pamintaku. Mondol. Nimasitose. Terima kasih untuk konco-konco Cakraning Rat Fans Club CFC. CFC luar biasa. Dari Rembang, Mantap. dari Bojonegoro, Rawuh. Nggih. Udus, Mas Utomo. Udus. Nggih. Mas Utomo wis ora tau absen nek. Terus. Kalih salam. Runtut tansah
reruntungan. CFC hadir juga salam untuk Ina dari NS. Lebih Ina NS. Ina. NS kini kan Salindri. Oh, ele ra ketok ele. Oh, jeneng asline lho Eka gitu Lina. Oh, klambi silian. Ing sarina sawe ngene. Mbak Niken pilih Puspita Nala riyen apa Kusuma Wijaya nderek? Puspita. Puspita Nala. Puspita kembang nolo ati, kembange ati. Kembange ati. Siap. Datan kinggang sarambute. Carna-carna susukna rasane ben-ben Ben saune. karepe ngono. Wis diomah ngomong nek sarambut kok. Datan kinggang sarambut. Tok. Ngono. Ora nganggo datan kinggang sarambut. Tok. Ngono. Sarambut tok kuwi lah. Datan kinggang sarambut. Tok. Alah. Orang gawe tok. Dari Pak Egit nganggo. Datan kinggang sarambut. Hup. Paham. Jawa hup ora? Datan kinggang sarambut. Langsung ya Pak Anggo, nek gak malah muni hup engko. Lah iya. Apal aku karo mandol iki. Hup. Oh Kok iso ditajuk? Lamun adoh caketing ati. Yen cedhak tansah mulat sida asih tuhu. Nak suarane. Pindho mimi hamintuna ayo nimas bareng ana tepi wajib. Bener pisan wis bener. Saiki wis karo ora nganggo bek ya. Wis bener Pak saiki nggih. Wis apal kok. Apal. Sida asih braya. Dhuwur ki. Raknol. Rik lu guru anda teko. Tondang. Kita asih Braya. Ndang. Braya. Angel dibareng. Brayan. Braya. Sing dimainke iki brane. Dadi brane iki diolor, ditakrek, ditolor. Ah ya apik behane. Bra. Ngono lho. Ndang. Braya. Bener tak peni rumuse sing dolanan brane sukses. Dikira gak kok guri jebule kok ngarep. Wis pitonolo niki. Oke. Puspita Nala. Biasane pas pitonolo nek penari latar cilik ngene biasane. Hah? Penari latar cilik. Sapa? Mas ana. Lho, Oh anu ta? Mas Jagat ta? itu biasane. Oh Mas Jagat biasane nek Lah iya. Jare pengen foto karo Mbak Niken. Ndang. Iki nganu Ayo. iki sing anak kula nomor Diaturi 3. tendol. Nggih. ayo Mas Jagat, Mas Ayo, Jagat. joget gak. Mas Jagat ayo. Ayo Mas Jagat. Isi Joget naro karo- Lagune Puspita Nala ya. Dampingi Mbak Niken. gampingi kok mriki lho kok Kene lho. kok isin alah. Isinan bapake isinan anake ya isinan. Ya yuk. Salim karo Mbak Niken saya salim. Ya yuk. Foto.
Foto. Foto rasane. Foto. Mbak Niken cantik ora? Mbak Niken cantik ora? Ngomong to. Madep rene gat. Oh, foto sih. Oh. Asik. Oh, nganu ora cetha tak nih kok. Backlet. Kok kono. Oke. Iki Dek, bilang Dek. Alah pinter cah iki, pinter. Kelas piro, Dek? Wes, oke. Yo, Pos Pitanala, Mbak Niken sing joget jagat Cak Mondol, Cak Yudo. Oke. Bate jagat. Engko kowe bareng joget disawer Cak Mondol. Nah, disawer karo Cak Mandal. Alhamdulillah. Mana nanti cepake. Duwe dina. Yo, Pos Pitanala bersama Niken Salindri. Yo. Hebat. Lumayan iki Gat. Lumayan. Kok ora duwe isin to Gat? Bapak isinan kok kowe ora isinan ya. Bapak lho cah isinan cilikane ya Pak ya. Wis pantes. Apa Mak? Instruktur senam. Jagat ah. Iya lho jagat pinter. Mondol kok iso. Alah ming mbir ngono ae. Mbak Yasi. Suwa. Rebape Pak Saji. Urung, sok apa no? Nunggu kode kendang. Gandeng bala. Sok apa no? Mudul. Alah. Kok ora kaya kancane? Ora padha aku mejen iki. Kakean pola. Kakean gerak ora muni. Cacahe pancen men sak senti ra aku. Sentimen. Sentimen. Gundul goblok. Contoh Kurang sisan. Cak Yudo karo Niken. Ya, contoh lho. Awas kowe kok sampe gak penak. Awas yo. Kono ping 2 aku ya ping 2. Bianyu wangi Noe dipangan nganggo lombok enak lho ngono. Heeh. Tak ilang-ilingi mau bagai lho aku ya. Jenenge Haji. Lho aku lho tanpa gerak ngene tok lho muni. Enak ngono kok goblok. Kaya kok iso kowe kok ora? Dah kaya ngono lho. Maksudnya piye kowe njaluk piye? Kowe mumbul, Unggul terus. Unggul iki gamelane muni di Piye gamelane? Gamelane tutuk mak jleng ngono lho. Oh, ora paham. Omong ngono. Nek mondol mumbul, yogane muni jleng. Jleng ngono. Oh, ya.
gamelane lho dituthuk. Nutuke piye? Gentenan. Oh, alah nutuk gentena. Sarjana kok ora mudeng ya, Nduk. Sarjana jare tolong. Pengrawite jare sarjana seni, ngono kok ora iso nabi mondol. Ngomongane angel. Ah, Genten nggih, Pak. Yo gini iki kan. ikan. Kene lho, Bang, nek pengen bareng engke. Nah, Piye? Gamelane piye? Tabuh piye? gentenan. Jajal lek karo Niken jajal iso Ngono, ora. blok. Wut. Ubel. Woi, Bom cok sik. Lah lah Piye karepe piye? Jare kon nabuh gentenan. kaget aku. Kok angel laden-ladenane cah gundul kowe. bareng ngerti mondol kecilik ngono burate gumujeng seneng. Wah mondol tersiksa kok burate Seneng ngeten. Badhe dipun tumbas Bu, ndasipun damel ketak-ketakan. Murah Bu niki. Nggih. Mengke bibar niki kula tokke penari saking Surakarta Hadiningrat, Bu. Wonten ta? Oh, mengke Mbak Ida Lalam. Oh, nggih. Penari ya Mbak Ida Lala. Penari. Iya. Terus Belampiangan. Gumel yareng, gumel yareng, senengane cah-cah ya. Cah. Nggih mareme kanca niku pripun Kanca Pak? tenan. Terus Mareng langsung kanca-kanca iki. ben doyan mangan Pak niku pirang-pirang dina ki ora doyan mangan ndak enak turu ah. Sing demung Repot. niku. Nggih Pak, bersedih Pak. Mangan heci bareng lho ora dijejel-jejelne ya ora kolu lho wong-wonge. Taman Sari Nusantara Belampiangan. Mari Taman Sari Nusantara. Belampiangan. Mari Taman Sari Nusantara. Gerajakan Banyuwangi spesial untuk kanca-kanca Cakraningrat Fans Club sing wis do nglumpuk saking Bojonegoro, Tuban, Kudus, Rembang, nyawiji dadi siji nobar. Wah, elok. Kok isih bersambung kok bengi ning Tanjung Sari. Iya.
Coba kaya apa? Gerajakan Banyuwangi Mbak Niken Salindri karo Mbak Yosidian Pratiwi. Dados. Garajakan Banyuwangi
luar biasa perpaduan antara Mbak Yosi dan Mbak Niken sangat estetik dan menarik, mengandung estetika dan heroik. Iya,